Piye? Ya ampun sapa meneh iki? Lho, lengganan kok lali. Iki aku mung kari ngesak molas piye jalan ora? Ora sudi nggo apa mbabrak apa? Kowe sing ngapusi aku kowe ya ta? Kowe sing ngapusi aku bayar nganggo dit palsu. Aku ya wedok palsu kok. Ya ampun kurang ajar. Bayar nganggo dit mono lho pi. Mlebu lalatan Karang Kadempel ana satriya kanthet ngeyayat dringosing uler geni tumpangke kuping kiwa tengen mandeng karo aku tanpa dep sapa kowe takon karo aku Senopati Dwarawati Raden Setyaki dasar para nyata balik kowe sapa kekeseting Sang Prabu Gendra Suropati aku tumenggung Sumbang Suradikja ya sing mburi sapa takon karo aku panengahing Pandhawa Raden Arjuna Kakang Mas Janaka wonten mriki iya Setyaki wis penake aku tak ngaso ae wedi nek konangan mboten niku wau Bagong Caidan aku Bagong ngapa ayo takon ngapa kowe oh Bagong dasar para nyata pangkatmu apa lho RT omong RT kok gleleng ora weh gawe KTP ora ana tanda tangane RT apa dadi aja sok nyepelekke terus sapa kowe Sumbang Suradikja ora nyumbang ora apa-apa sing mburi dhewe sapa Petruk kakangne Bagong anake Semar nomor 2 Wo lah keterangane pancen Prabu Gendra Suropati nggawa prajurit akeh Gong. Ora usah wedi lho, Toto. Ndara Sencake dibantu. Ora sambok bantu aku ijen ngrampungi Wadyabala. Saka pagralun kelakon ora usah dadak mbok bantu. Weh, ya saora-orane kula niku jejer putra bumi Karang Kadempel. Kula dilairake enten bumi Karang Kadempel. Nek nganti bumi wutah getih kula nggo jak-jakan menungsa kaya ngene nek kula ora tampil wirang bebarang ya Tru. Ya ora-orane mateni prajurit sing elek-elek. Aja sing ngene-ngene iki ketok iki kokoh bako iki sedaya iki Tru. Dhewe golek sing elek-elekan wae. Sing elek-elekan sing kira-kira ringkih gecek ndase. Ha iya. Pokoke ning melu perang sing penting ra ketok ngono to. Wis kono do lunga wae aja dugem remeng. Menungso iki tak sampurnake Bagong. Sampur. Napa niku Bathara kono? Ora. Kok sampurna? Sampurnake terus tak patenane. Lah, ngono. Lho. Kowe ngrasani arep nyirnake karo aku. Ora sagokan gunung tanpa guna. Kowe tekan kene dikongkon Ratu Gusti Mukinen gawe geger Karang Kadempel. Ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali ning negaramu aja takon terus tak babadi gamanmu tak gulungi genderamu. Wah. Babu. Wani karo Sentawedine apamu. Ora minggas karo tebak dana mungkin marganing patimu. Maju janggah pengen tinjung akhirat nyawamu Barat. Mumet saja. Ayo. Mati. Ojo entuk. Ayo.
sapa? Warakudara. Kowe sapa? Kunjara Yaksa Patih Pagralun. Ayo. Ndi Semar Badranaya? Boyomen. Sirnakna Werkudara. Wah, jebol jajawan. Wah. Mati kowe. Woi. Hut. Wah. Aduh. Gong, Rene otakne dolanan. Apa ta, Tru? Rene yo. Iya. Maksude nyanyamu. Sapa? Kowe. Aku piye? Nyanyamu, kowe ditulis neng lemah. Jenengmu, oh jeneng. Mau jeneng. Petro. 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 Nyanyi. Ngomong apa ta, Tru? Aku yo radong, aku jane asine radong. Ngapa kowe? Nyemen wis kemamah ndasmu. Kok kudu radong barang kok. Men aku yo waton ngomong kok. Ini. Apa ya wacane, Tru? Wo. Aku ya ora iso maca. Jenengmu sop sing mburi jenenge sapa? Sing mburi. Aku Bagong. Anake nyemani. Anake nyemani. Kemari piye? Anake nyemani. Anake Semare. Nyemar. Nah, rasa dinai Semar. Heeh, anake Semar. Nomor 2. Nyomet. Ini namanya. Nomor 4. Telu. Nomor 3. Nah, apa kowe? Kowe ngomong ora cethong apa e? Wo, bolongane irung keciliken, Tru. Kowe sapa? Anakku. Lumenggung. Anik Rekma. Hah? Lumenggung Anik Rekma. Sapa itu? Tulis. Nyempatnya. Tumenggung Panigas Rekma. Walah, tukang cukur to kowe. Nganyun dak matos. Tukang dak matos. Nyemenggung lah tukang cukur dak matos. Iki misu-misu to Pak De radong. Dadi adera lara ati. Ha iya. Kowe mau ngerti ora duneke piye? Tukang cukur ndas matos ngono iki. Heeh. Wah, setan e. Oh, le nesu keri kowe ora. Amat banyak ya. Ojo wadur ae. Nek mati maju mana tampa ora apa ya. Tulis kok banget. Nek ngomong kok banyak tulis yo banget ndake lemah. Aku radong Nyemar. Heeh, Semar piye? Mohon tangane. Incung iki. Lek lencung, lincung. Nek lincung panganan. Aku dong nek iki dong aku. Lek lencung panganan ngono to. Ngene paham. Aku dong iki paham ngono ta.
Semangat dengan ini bodoh tangane rincung sikile. Ayo kono yang Prabu Gindranya namanya. Sapa? Prabu Gindranya namanya. Maksudnya bapakku arep tok kerincung tangane tok bondo, tok bondo tangane tok kerincung sikile tok aturke Prabu Gindranya namanya. Gendra Suropati, Gindranya namanya. aku entuk pepungah. Mundur. Ora level. Ora level. Ora level. Ya. Aku nemu ngomong ere. Mundur. Wah, kepruke watu ndase ya terus aja sing. Aku dinaike kere, aja sabar kowe iki. Mesakake lho iki ketoke kaya ngene iki. Nyanyi apa? Aku aja dimecake. Iki kulino bilut, kulino penang, kulino maju ning paparanan. Ha? Anjir manye marano. Nyanyi ora gelem mundur. Ora ngerti yo ngakhirat nyawamu dina iki. Nanya nganggo gamelan. Kejem. Aku ki selak mumet e. Mumet ngopo? Mumet krungokke suarane iki. Mut. Buan modar mbok men. Heeh. Jarike apik to. Heeh. Ajuke ya. Aja ngene wong mati ki medeni. Ora wedi ro demit. Oh ya wis. Lurek. Prada Mas atu menggong e. Ha iya. Copote wis. Lumayan iki. Ha. Iki dosa luga ngono kuwi njupuki sandangane wong sing mati. Ah ora urusan. Mungsuh ya wis. Kacoke ya lumayan. Waduh gede banget. Disekeng. Ben cara kuno disekeng. Mbangane ra ganti. JT meneh. Mayan iki rada larang. Mbangane krokodil. Wedan gareng iki ketegelen nek kuwi. Wedan nganti kaya ngono itu. Ha wis mati wis ora krasa. Lho, mbakune mawut-mawut kok. Takku kowe apa lintingen? Moh. Yo, kon linting aku ora. Kuwi cepet banget lho tenan disumet. Durung semat nyerot wis makbut ngono wis. Tekan cangkemmu. Ayo, Amo Suramarata, Jaya Marata imbang yen padha-padha. Kula Mbah. Piye? Jebul Karang Kadempel sing jaga mboten namung anak-anakipun Semar. Lah sapa? Sing jaga satriya-satriya pepedhingan kula pinanggih kalian Raden Setyaki. Setyaki iki Senopati Ndarawati, apa Prabu Kresna lenggah nang kono, Pak? Kula piyambak mboten mangertos. Ning nek nang Setyaki iki mesti nang Prabu Kresna. Wis positif kuwi. Nggih. Kowe gelut? Nggih. Kula nyaut tumbak. Kula jajahi tumbak mboten kenging, dheke nyaut godho, tumbak disendal munggah, godho tibake teng sirah kula. Sumrepet mboten weruh dalan, pindha ninggen cengel nganti jengklit tuthuk dada kula bres. Kula teng mrika suwe ora iso ambegan. Mundur. Nggih. Dudu tandingmu Setyaki. Oh. Kae Senopati Digdaya pengpengan. Ora ana wong sabrang sing iso menang karo Setyaki.
Senjang iki mbiyen jaman semono iki jaman aku ijek enom iki gayenge nek ming gelut karo aku. Senjang niku. Domongi. Wah. Pejah kula, Mbah. Rekyana Pati Kunjara Yaksa. Inggih. Dos pundi? Pinangki kalian Satya gagah gedhe. Dhuwur naminipun Werkudara. Kawon ta panjenengan? Inggih. Mundur. Panjenengan badhe majeng. Pun ta mundur. Inggih. Panjenengan sampun sepuh lho, Mbah. Ampun so nyawang tuane sing baku semangate. Oh inggih. Nek mboten kula sing ndongani Karang Kadempel ora bakal sungsang bawana parik. Inggih, Mbah. Arep maju ora kowe? Arep maju ora? Ganti jeneng po ajek jenengmu? Jan. Laura. Maju apa ora kowe? Kok meneng wae kaya wong ngalamun. Kowe maju iso ngalahke wong-wong Karang Kadempel. Bakal gedhe gancane saka Sinuwun Prabu Gendra Swaropati. Ngedian nganggo suluk barang. Tan samar pamoring sukma. Sinukmaya winah iya ing sepi. Suluk ya suarane kaya banci. Mbah. Kula nek maju ora apa isih ana komanan mungsuh, Mbah. Isih pirang-pirang. Ya ampun, ya ampun. Kowe iki wis tak penging dadi perjurit ya ngeyel, wong wis tak yasake kios. Kowe buka salon. Kuwi malah laris kok malah dadi perjurit barang. Jiwa, Mbah, jiwa kula. Jiwa kula menika prajurit, kula menika nadyan kados mengaten menika jiwa saya itu dilahirkan untuk menjadi seorang pemberani, Mbah. Ngono inggih. Wong suwe sapa, Mbah? Wong-wong Karang Kadempel jare akeh satriyane. Ya ampun, ya ampun. Amok Suramarata Jaya merata imbang yen padha-padha. Iki prajurit saka Pageralon, Mbah, nisih, Mbah. Semingkir, Mbah, aku jelas ndelok rupamu, Mbah, semingkir. Sambrong gelap modar. Ngene sing ngopeni bendina kok anggere weruh wong lanang sing bagus-bagus kok karo mbane kok sia-sia. Amok Suramarata Jaya merata candhak tak iwel-iwel dadi apa kowe legane atiku. Korek. Nadyan dedeg piadeg ora sepiro wae sapa ngaku wae. Iki apa iki? Uwang ya, masak keong. Uwang. Wong. Brengosen kok bengesan. Aku kan cowok feminim. Cowok feminim iki piye? Gak ngerti, gak milenial babal blas. Sapa Mas? Sentyaki. Sentyaki, ya ampun, jenenge Sentyaki sentil. Sedikit menjadi
Kowe iki ngopo? Gemes karo sampean, gemes ya ampun tak jiwit lho. Kowe iki rene arep perang apa arep ngopo? Perang no. Ayo mungsuh aku. Mati dening aku. Bangga tak ayoni. Mas sing nggawa mantel. Lho. Nggo ngopo? Ya ampun, perang karo aku kan kudu nganggo lemek. Nek ora kan ya ora gayeng to, Mas. Iya Mas ya. Ayo to. Iki wis jam 1 tak korting 15.000 wis ya. Gila nih. Ya ampun Mas, aja mlayu to Mas, boyo aku dilegani. Yo mlakune wis ki lho Mas. Enten apa? Nah, yen kowe cocok. Kula. Yo maju mungsuhe gilani. Mas mikir. Gugu karepe dhewe. Ngalahke Ndara Sencaki. Apa dikira anak Semar ora ana sing iso ngalahke wong-wong pagralun. Ayo, kene. Legane ati. Mungsuhe. Cici. Mual wetengku. Ya ampun ana wong kok rupane kaya ngono. Ya ampun kok ya urip. Sasaranku kan om. Iki kok Mbah Kakung kaya ngene ya ampun ya wis kaya urip. Sapa kowe? Sapa kowe? Kowe sapa? Petro. Jeneng kok Cakro. Cakro ngebleki jasmu iki piye? Ora kasar-kasar to Mas, nek ngendikani ora kasar-kasar ya ampun menjerani wong tuwa ya dicokot tebeng golo, harus sing enom-enom. Nek ngendika aja sok kasar, ndak ditiru bocah cilik. Sing aduh, tak kira apa ya ampun, udele bodong. Asik lho iki nggo dolanan. Bodong aku saiki. Iki sesuk diboncengke Bagong ngalor ngidul kae. Gong, Rene tak kandhani le. ngapa Sip iki. Migat kowe. Piye? Ya ampun sapa meneh iki? Lho, lengganan kok lali. Iki aku mung kari ngesak 12 piye jalan ora? Ora sudi nggo apa ngabrak apa? Kowe sing ngapusi aku kowe ha, ta? Kowe sing ngapusi aku bayar nganggo dit palsu. Aku ya wedok palsu kok. Ya ampun kurang ajar. Bayar nganggo dit monolopi. Monopoli kok monolopi. Monopoli ya ampun. Yo, ayo. Ora masalah ya. Dia nekat banget iki. Wah, kono padang ya kono. Cah edian ta. Oh, deret-deret kaya ngono kae. Wah, kowe ki nganggo wig to. Tiwas tak jambak rambute arep tak beleh kok copot. Gundul. Rasida. Ilang kemauanku. Kok iso? Arekane arep tak rangkul arep tak beleh iki malah rambute copot. Bucak geting tremplong ndase kae. Gilani. Gundul kayak minyak samin ketoke ndase. Kayak minyak samin ki minyak roti. Ana kawane kurang ajar ya ampun. Dandananku dirusak kabeh. Ya ampun nggugar pede. Ayo ndi Semar Badranaya? Wis luweh ora. Iki kecil mungil. Iki kirek-kikek ya. Kadal ya ampun, latahku metu ya ampun kadal. Ya ampun kireke apik banget Mas. Ngopo?
Aku mau tuku kirike kae. Mas kene dite. Pira? Sakarmu lek ngene Iya ana dit 200 sanguku. Le pepayon Urung pepayon blas mbok modar. Urung pepayon sedaya ya Satpol PP. Ya. Yo, kae kirek cilik to. Heeh. Wis manut aku. Kowe arep ngapa, Truk? Manut aku to. Iki galak lho iki. Nek nganti kowe ora iso ling ngopeni galak tenan iki. Ngandel ora. Iki gereng iki. Tur iki iso kaya menungso. Masa? Kowe dituku ana 200 gelem ra? Nek gelem jegok pisan, nek ora gelem jegok pindho. Ora gelem. Lho. Ditambahi nek njaluk tambah jegok pisan, nek njaluk ora tambah jegok pindho. Njaluk tambah. Ya ampun, ya ampun. BPKB-nya. Tambahi BPKB gelem ra? Nek gelem jegok pisan, nek ora gelem jegok pindho. Ora gelem. Ya ampun, sertifikat kiosnya. Wah iya. Gelem ora? Nek gelem jegok pisan, ora gelem jegok pindho. Ora gelem. Ya ampun, wis ra ndek apa-apa. Ali-ali. Ya ampun iki penganggonku lho. Penganggonku iki penganggon ning ngene yangku biyen. Oh, jenenge yange sapa mbiyen? Lopez. Oh. Ya wis ora apa-apa tak ikhlaske. Tambahi ali-ali gelem ora nek gelem jegok pindho nek ora gelem jegok pisan. Wah, jadi balik-balik. Hah? Nek ora gelem jegok pisan, nek gelem jegok pindho. Ora diwalik-walik. Nek ora gelem iki pindho. Oh iya. Nek ora gelem pindho. Waduh, mlayu kirike. Wah, ya wis nyuwun ngapura ya. Ora sida tak keke iki lek ngoyak angel banget. Bajigur diapusi kere. Ya ampun, lek golek saben bengi mung diejeli maling. Amok karang kadem belegane atiku gugu. Amok Suramarata Jaya Marata imbang yen padha. Aku kelangan. Aku dirampok urip-uripan. Petro, Nun. Iki piye iki? Mboten ngerti niku edan kok sajane niku. Kudu gecek mawon mbono lho. Ora kowe iki kelangan apa? Ya ampun, ketegelen. Lek ku melek saben bengi tangan dirampok kedadan. Aku kelangan dasmat. Mudar. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Modar kowe Laura. Isih urip ta? Tiwas tak dongake mesti muring-muring. Ya ampun, Mbah. Mbah. Tolongin aku, Mbah. Tolong, Mbah. Iya tak gotong ya. Lah bocah kok kaya ngene. Wis waras yo, Ngger, waras. Inggih, Mbah. Inggih, sesuk bengi jek nyambut gawe waras ya, yang golek pasaran ya waras ya Laura. Aja lara ndak. Kowe ra iso dienggo golek Sawa? Panengah Pandhawa Raden Janaka dasar Purya. Prabu Gendra Suropati. Ayo bali yo. Aja ngarep-arep iso boyong marang Kakang Semar. Yen Janaka isih cetha pocapane.
isih gleleng pacake ora bakal kelakon kuwi mboyong Kakang. Wah, kelakon penjangkamu Parade. Wah. Wah. Edan. Wah. Ya. Wah. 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 Waduh. Wah. Wah, edan tenan. Wah. Weh. Yo, pancen wong digdaya. Pancen wong pilih tanding wong-wong Amarta. Ning apa dikira Prabu Gendra Suropati mundur tekan semene? Raden Janaka, kowe kuat nadhahi pusakaku Kyai Candra Wirayang. Ora nggletak tekaning pati meguru karo kowe Barat. Kuat nampa kekuataning Kyai Candra Wirayang. Ayo, kowe nglumpruk tanpa daya nadyan ora tekaning pati nanging pepes bayu kang tapis. Ora duwe kekuatan. Prajurit Janaka digotong leboke pakunjaran tunggale golekane gareane. Nadyan kowe gagah gedhe dhuwur. Sumbaga prawiring yuda sekti kalintang jayaning perang. Nanging ora bakal iso menang mungsuh kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Nglumpruk ora beda karo adimu Janaka. Prajurit leboke pakunjaran. Ndi Ratu Ngamarta pondo sisan. Sesemban kula Giduh raosing manah kula dupi sakathahing para kawula kareng kadempel sami alok. Yen to kadang kula kekalih inggih menika pun Janaka kelawan Werkudara sampun kapikuting mengsah. Mongko nyatanipun kekuatanipun Puntadewa menika dumunung wonten kadang kula kekalih.
Mila menawi kadang kula Arjuna lan Werkudara sampun kapikuting mengsah bebasan sampun boten gadahi kekiyatan sarah munggo ing lautan wastra lungset wonten ing sampiran mboten wonten ginanipun babar pisan kula gesang wonten ing Madyapada sinuwun monggo kula aturi amungkasi dhateng gesangipun Puntadewa. Wah nadyan kondhang kowe Ratu Digdaya kedunungan Pustaka Jamus miyang jimat Klimasada ning tinemune bebau kiwa tengenmu wis sempal wis pepes mergo adimu lanang loro wis tak pikut wis ra bakal iso nglawat kowe ora iso piye-piye Puntadewa boyong laleboke pakuncaran dina iki. Petrul mlayu-mlayu ngowo. Ngaturake tiwasan. Sinuwun. Lepatipun ing abdi nyuwun Tadawadana. Ya, ene ngowo. Aturkan ketiwasan. Nek wonten lepatipun anggen kula bojo atur kula siwun pangapunten. Kowe iki tak takoni malah nangis piye? Mergo ati kula mboten kuat, Dara. Kula ora kuat nyumurupi kahanan sing dumadi. Kahanan apa? Prabu Gendra Swaropati majeng wonten ing pabaratan Dara Janaka sing methuke. Ya, Janaka sing methuke. Nggih. Ingkang sekawit Prabu Gendra Swaropati diajar kali Dara Janaka. Ning Prabu Gendra Swaropati. Ana rawaye lah kajane. Apa? Apa? Prabu Gendra Swaropati ngetokke painah. Lho. Panah piye? Anu panah. Mulut sak obor pucuke dilepaske Dara Janaka kena duk nglumpruk. Terus diboyong kare prajurit pagralon. Dara Werkudara mlaju kenging pusaka duk nglumpruk gawa kare prajurit pagralon. Niki pun entek Sinuwun Darmakusuma diboyong. Wah, iblis lanang. Ngungkung arepe dhewe kowe boyongi para Pandhawa. Nata mantura Prabu Baladewa. Babarna pisan legane atiku wae. Nata mandura Prabu Baladewa. Wah, ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwigara. Ya, kowe ora bakal tak gawa, ora bakal tak boyong, ning bakal tak wirang-wirangke saka kekuwataning Candra Wirayaban. Wah! Kebat kaya kilat kesit pindha Radit lambahing jemparing Yai Candra